Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saya ulang dari dalam kurung. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yumkinu qada'u yaumi shaumi yaumin summa tsalisi wa sabi'a asyara. Wa yumkinu lan mungkin apa qada'u yaumin ngodoni sedina bisaumi yaumin sebab puasa sedina yang ditinggalkan karena haid. Summa tsalisi ngatope maring Arab wa bisadisi aufi. Summa tsalisi temuli dina kang kaping 3 wasabi'a asyara kapitungan 11 kutul 19 mabni fathah wasabi'a asyara lan dina kaping 17 minal yaumil awali saking dina yang pertama metu ning haid. Li anal haid pertama sedena haid iku intoroa lamun teka maning atau anyar teka. Intoroa lamun anyar tekane apa haid fil yaumi dalam dino al awal yang pertama salima muka selamat ateges tidak masuk darah haid apa asabi asaro hari yang ke-17 au fisalisi atau ing dalam dino kang kaping 3 salima muka selamat apa al awalu hari dino yang pertama wa ing kana lan alamun ana apa akhirul haidi akhir haid iku al awwala hari yang pertama salima muka selamat. Selamat itu berarti bebas dari tanggungan haid. Apa salisu dina kakaping 3 awis salisa ngetope maring akhirul haid awis salisa utawa dina kang kaping 3 salima muka selamat apa sabi'a asyara dina kang kaping 17 titik. Wa in hafazat syai'an min adatiha wa in hafazat lan lamun bisa ngreksa jaga paham betul sapa wadon wa in hafazat syai'an ing sesuatu min adatiha saking adate wadon dunasain dudu perkara yang lain kaan dudu perkara kaan hafazat kaya yen ngreksa eling paham sapa wadon al waqta ing wektu dunal qadri dudu kira-kira tahu secara pasti au haksa zalika atas walike mengkono-mengkono hafazat al waqta dunal qadri falil yakini manakala hitungane haid kok bingung maka pakailah dengan cara yang yakin. Yakin haidku sekian hari. Falil yakini mongko falil yakini mongko kadhe yakin min haidin saking haid wa tuhrin nan suci hukmuhu utai hukumeng al yakin. Yakinlah yang dipakai dalam hal ibadah. Wahya utawi wadon wahya nggih wahya utawi wadon iku fi muh tamalin iku fi muhtamilin ing dalem wektu kang mengku muhtamil mengku lil haidi maring haid lil muhidi apa lil haidi lil haid anamimi apa ora ngarepe hanamimi apa ora lil haidi maring haid wa tuhri lan suci kahaidin fil waqi kahaidin kaya dene wadon kang haid fil waqi ing dalam wati. Wa tahirin lan kaya dene wadon kang suci fil ibadati dalam ibadah. Wa in ihtamala lan lamun mengku utawa nggih menanggung mengku apa zaman apa wektu balekna maring zaman ing ketokan ing mandeging getih wajib mongko wajib apa al-ghuslu adus likuli fardin maring saben-saben salat fardu. Niku bab istihadah. Ikhtiyatan karena ngati-ati saking bingung iki darah haid apa udu jane. Kamu tidak bisa memastikan istihadah apa haid saking kelalen yang hitungan dan sebagainya, maka penghati-hati ini tetap kowe tetap adus lan sholat dan aduse setiap waktu mlebu waktu sholat. Ikhtiyatan kono ngati-hati wayu samalan den arani dan sebut apa muhtamilul ing kitoi atau digawe muhtamalul ing kitoi den emperakeneng mandeg getih. Angel kadang-kala kan wong wadon iku pun duwe getih crat-crat sing nganti angel ditengeri mandeke orang genah, mulai ini juga orang genah, antar waktu antar jam. Wis yakinkanlah bahwa itu adalah ing kita. Maka terus adus syaratnya saben salat mlebu salat waktu nggih terus setiap waktu salat kudu adus. Karena darah yang sulit ditengerikan wis mandek apa urung isi delawar delawar alasan ikhtiyat anggaplah itu sudah berhenti. Kemudian adus dan sholat, nanti mlebu waktu sholat adus lagi dan adus lagi. Muhtamalil ing kitai tuhron ing suci masku kang den ragukan, maka ikhtiyate tetap adus. Kok kaya metu kaya ora, metune wis ora genah semenit 2 menit memandek metu maning 5 menit mandek niku wis ora genah kan niku, maka anggaplah itu sudah berhenti, tetap adus. Kemudian gue sholat, nanti mlebu waktu sholat kok masih begitu darah orang genah, adus lagi setiap arep nglakoni sholat. Dasare ikhtiyat penghati-hati, artinya ojo sampai ndek utang sholat karo pangeran, tujuane ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Tuhron ing suci maskukan kang den mamangaken kang den raguaken bihi ing dalam tuhron waladilan perkara layak tamiluhu kang ora manane niku sing kepenak la yuhtamalahu kang ora den emperaken apa ladhihu ing kita den emperaken niku kaya ya kaya ora niku lho cara Jawane. Bahasa kitab niku den emperaken kaya iya kaya ora, kaya haid kaya mandek. La yuhtamalu kang ora bisa den emperaken dikaya-kaya apa haid apa kudu darah wis mandek apa urung hu ing kita ora bisa den emperaken haidon ing haid masku kang den raguaken kang den mamangaken fihi ing dalem haidon. Angel itu adalah lain bocah, lain model, lain kebiasaan. Nek wis arep mandek M kadang-kala si esi metu mandek 10 menit, mandek 5 menit, metu maning. Dan kan kowe bingung. Apa ini haid apa bukan? Yakinkanlah bahwa itu adalah bukan haid. Berarti kamu hukum wis mandek, maka mirip dengan hukumnya istihadah tadi ini. Artinya setiap waktu kowe kudu adus junub, setiap waktu sholat Niku kudu memperbarui aduse. Wal hafizatu ute wadon kang bisa ngreksa, paham, tahu betul lil waktu maring wektu. Ka antakula kaya ento ngucap sapa wadon, ucapane pripun? Kana ana apa haidi haid ingsun iku yabtadiu kawitan apa haid, kena tiga mabni majhul ya kena, iku yubtada'u den kawiti apa haid awwala syahri ing dalam kawitaning bulan. Fa yaumun wa lailatun minhu, fa yaumun mongko sedina wa lailatun minhu saking awal-awaling syahr, awal syahr. Kalau begitu iku haidun haid, ka antakula kana haidi ya tadi niki kesimpulane iku haidun haid bentuke biyakinin kelawan yakin. Adapun wanisfuhu utai separone asyahru asani yang kedua iku tuhrun bentuknya suci. Semuanya itu biyakinin dengan yakin. Wama uti waktu baina dzalika antarane nisfuhu iku yuhtamalu den emperaken den mungkinaken den kaya-kaya opal haidu haid wa tuhrulan suci wal ingkita ulan mandegeng darah. Wal hafizatu tewadon kang ngreksa bisa ngreksa wektu ning haid, ngreksa lil qadri maring perkiraan atau ukuran iku ka antakula kaya yen to ngucap sapa wadon haidi ute haid ingsun iku khamsatun limang dina fil usuril awali ing dalam fil asarin dalam 10 al awal yang pertama dari bulan tersebut, minasari saking bulan tersebut. Ananging la a'lamu ora ngerti sapa ingsun ibtidaaha ing kawitaning khamsun, sebab wong kadang ana sing kelalenan, aku wingi kete dina apa ya, ini terjadine maka kepripun hukum kesimpulannya. Tetapi la a'lamu ora ngerti sapa ingsun ibtidaaha ing kawitane khamsun kawitane limang dina. Wa a'lamu lan ngerti sapa ingsun bahwa ini teman setune ingsun fil yaumin dalam dina al awal yang pertama dari bulan tersebut iku tahirun wong kang suci. Tetek wasadisu utawi kaping wasadisu mongko utawi hari yang keenam dari limang dina tadi yang diragukan iku haidun bentuknya haid biyakinin kalan yakin. Adapun wal awal utai hari yang awal awal utawi yang pertama ikut tuhrun diarani suci, tapi semuanya itu biyakinin kelawan yakin. Kal asaroini kodene 10 loro al akhiroini kang akhir karone dari satu bulan, wasani utekol yang kedua ila akhiril khamisi maring akhire dina kaping 5 iku muhtamalun den emperaken lil haidi maring haid wa tuhrilan suci. Wasabihu utawi hari yang ketujuh ila akhiril asiri tumeka maring akhiring dina kang 10 ila akhiril asiri tumeka maring akhire dina kang kaping 10 iku muhtamalun den emperaken den mungkinkan lil ingkitoi maring mandeke darah. Aidon padha perkara muhtamalun lil haidi ngarep mau. Adapun wal azhari tekol kang luwih pertelo iku annadamal hamili teman setune darahing wong kang lagi meteng, wadon kang meteng. Waniqa'i waniqa'u nek atope maring damun waniqa waniqa'a annadamal hamil waniqa'a lan teman sedene suci baina dima'i aqalil haidi Antarané pira-pira getih luwih sithik-sithik kang haid sedina sewengi. Fa aksara mongko luwih akeh dari itu iku haidun disebut haid. Artinya ngeten. Manakala orang hamil kok mengeluarkan darah, maka itu pun disebut darah haid. Niki diperhatikan. Tidak menjadi keharusan dan kepastian bahwa wong mek meteng niku bebas dari haid, tidak. Maka nanggon keterangan fikih yang lain dimungkinkan wong niku lagi meteng pun tetap keluar darah haid. Kesimpulannya bahwa darah yang keluar di saat perempuan itu hamil, maka darah itu disebut darah haid, bukan istihadhah. Asal netepi syarat-syarat yang darah haid. Amma fil ula utai anapun ing dalam masalah yang pertama, fali annahu moko temen setune dam darah bisifati damil iku bisifati damil haidi kelawan sifateng darah haid wa muqabiluhu tawi perlawanane bandinganeng ketetapan hukum niku gune maring Al Azhar Arab wa muqabiluhu tawi bandinganeng kaul Azhar berarti perlawanane fiha ing dalam masalah al ula ama fil ula niku fiha ing dalam al ula iku yaqulu ngendika sapa muqabil orang yang merlawani itu, yang menentang itu, ing sineng qala huwa utawi dam iku damu fasadin, iku damu fasadin darah rusak. Idil hamlu karena utawi wetengan iku ya, karena utawi meteng iku ya sudu bisa nyumpel, bisa nutup apa hamlu mahraja damil haidi enggon metune darah haid. Maka dalam hal ini ada dua kaol. Kita pilih yang azhar, di mana ada kaol yang sampai membutuhkan niku mengambillah kaol sing azhar lebih jelas. Saya terangkan lagi. Wong meteng kok keluar darah. Kaol pertama mengatakan bahwa itu disebut darah haid, dan ini yang populer. Kaul yang kedua mengatakan wong meteng kok keluar darah. Kaul kedua itu bukan darah haid. Alasannya idil hamlu yasudu mahraja damil haid. Meteng niku wau bisa nutup nggon metune haid. Tapi yang populer niku adalah azhar, tegese darah yang keluar di saat perempuan niku hamil tetap darah itu disebut darah haid. Niku penting. Wong wadon pahami, wong lanang juga harus paham pula. Kapan sing wadon bojomu mengko kok lagi meteng kok metu darah, mesti takon maring sing lanang. Kisi darah apa mas? Kembali hukum, yaitu darah haid. Lha apa wong meteng bisa terjadi haid? Bisa. Niku. Itu kaul yang azhar. Wasawaun ngalal awali lan padha kaya ngatasé hari pertama. Takhallala kang nyelan-nyelani baina ing kita idam antarane mandegeng getih wal wiladatilan anak, wal wiladatilan babaran. Lah niki wasawaun ngalal awali takhallala bainal ing kita idami wal wiladati apa khamsata asara 15 apane yauman dinane. Sawaun takhallala bainal ing kita wal wiladah. Artinya walaupun arep babaran mungkin keluar darah dulu, baik antara metuning darah sampai gutul babaran kue mau 15 dina ataupun kurang dari itu, tetap darah itu disebut darah haid. Ngoten karepe. Amma aqalluhu tai anapun. Am aqallu kok. Bismillahirrahmanirrahim. Nika dhuwur. Am aqallu ana ta kurang dari 15 hari. Baik keluarnya darah di saat meteng niku sampai gudul babaran, baik mencapai lete niku 15 dina wat masa suci ataupun kurang dari 15 dina masa suci. Ingat undang-undang pertama. Atuhru bainal haidotaini khamsata asyara yoman. Waktu suci antara ning dua haid niku kudu 15 dina. Kalau masa suci belum sampai 15 hari kemudian keluar M lagi, keluar darah lagi, maka darah itu bukan disebut darah haid. Maka kembali undang-undang kudu apal, bocah wadon kudu apal. Aqallul haidi yaumun wa lailatun wa ghalibu situ awsatnu ayamin wa aksaruhu khamsata asyara yauman wa aqallun nifasi lahzatun wa ghalibuhu arba'una yauman wa aksaru nifasi ay aksaruhu situna yauman wa aqallut tuhri khamsata asyara yauman wala hadda li aktari. Kudu apal kue kowe, kepahamannya kudu paham. Batas minimal yang haid sedina sewengi asal gandeng darahe tidak putus-putus. Umum yang haid 6 atau 7 dina, akeh-akeh yang haid 15 dina. Manakala 15 hari terus metu sampai 16 17, maka 16 17 ini jenengane darah istiqadhah. Terus batas minimal yang nifas niku sak delaweran-delawer bet. Adapun umum nifas niku 40 dina. Kadang kan wong wadon padha ora paham. Ki batas kepastian. Jane nifase wis mandeg, wong kampung tuli mengko ngenteni 40 dina aduse ngono wis sembayang kowe niku kucluk. Wong wis suci kok ora dus-dus, justru malah 40 dina nggo patokan. Kembali undang-undang batas minimal yang nifas niku sak dlaweran lahzaton. Bisa metu sejam mandeg bet, udah itu namanya udah suci dari nifas. Asal tidak keluar lagi nanti dalam perjalanan waktu seterusnya. Kok keluar laginya setelah 15 hari berarti itu haid. Wong kampung pada ora paham. Engkau nek 40 dina kowe sembayange padahal wis mandeg nifase. Kenapa ngenteni 40? Wa ghalibun nifasi kapreng nifas ke 40 dina, akeh-akeh nifas 60 dina. Batas minimal yang suci antara haid loro juga antara nifas karo haid niku 15 dina. Niku aqallul tuhri, batas minimal yang suci antara dua haid utawa antara nifas dan haid niku 15 dina. Maka nifase rampung cedet urung 15 dina kok metu maning berarti itu bukan haid. Kudu paham betul kowe engko dadi ora kerugian salatmu. Jane kudune wis salat ora ngerti hukum, ora paham, dianggap bahwa darah itu haid. Yang kok ngawur morak-marik kowe dadine. Bismillahirrahmanirrahim. Am aqalu waqila lan den omaken apa fi takhallulil aqali wa qila fi takhalluli al aqali laisa bihaidin. Wakilan den omaken apa fi takhallulil aqali, pangile jumlah ing dalem diselan-selani batas minimal yang haid. Apa sing kil ngoten-ngoten. Saya ulang lagi. Wakila lan den omaken fi takhallala al aqallu, ing dalam kalimat takhallala al aqallu maknane takhallala nyelan-nyelani apa al aqallu batas minimal yang haid. Apa sing kil laisa bihaidin, laisa ora ana apa darah apa dam iku bihaidin haid. Manakala darah keluar kok kurang dari sedina sewengi, maka darah itu bukan darah haid. Apabila trat-trat metu 2 jam, mandek sejam, metu 5 jam, mandek 4 jam, kalau keadaannya begitu dihitung jame, 4 jam tambah 2 jam tambah pira waktu bersih ya, waktu mandeknya dihitung, mandeknya pirang jam, pirang jam, pirang pirang jam, sampai komplit 24 jam, itu namanya netepi aqallul haid walaupun memakan beberapa hari. Ya Allah, rubes temen barang munduk nduk, wis peta-peta ora hukum angel banget, kayak kuwe rebutan wong, nyawa taruhane jabang bayi, amit-amit. Dadang darahmu wis waktune adate ki tanggal sekian, hari apa itu, tanggal sekian metu metu ter 2 jam, mandek sejam, tulis 2 jam, ter 3 jam, mandek 4 jam, tulis 3 jam, ter ter ter, ini ku dikumpulkan sampai mencapai 24 jam, itu juga disebut darah haid walaupun memakan beberapa hari. Ya Allah, ribet temen bolongan mundur nduk, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa bi haidin wa amma tsaniyatu anapun kaul yang kedua, wa hiya tsaniyah iku in taro lamun weruh, lamun ningali sapa wadon waktan ing wektu ningali daman ing getih, wa waktan lan ningali ing waktu tertentu nikoan ing suci, metu mandek metu mandek niku waktan daman wa waktan nikoan, wa hakadza lan kaya mengkono sak banjure, ternyata walam yujawiz lan ora ngliwati apa dalika mengkono-mengkono waktan, napa niku nggih, balike maring antara waktan daman wa waktan nikoan, walam yujawiz lan kok terangna, walam yujawiz lan ora ngliwati apa dalika mengkono-mengkono cerat certe mau, dibalekna maring waktan daman karo waktan nikoan, ora ngliwati 15 ing 15 apane yoman dinane, walam tanqus lan ora berkurang apa dima'u piro-piro darah yang keluar tadi, ora kurang min aqallil haidi saking batas minimal yang haid sedina sewengi, fahiya mongko dima iku haidun haid namanya. Lagi rubes maning, ya Allah, rubes banget, metu ter setengah jam, mandek 10 jam maning, metu maning ter sejam, mandek sekian jam, ter mandek ter mandek, ana sing gawe apa ora kowe? Walam yujawiz dzalika 15 yaman. Nah, tar ter mandek metu itu tidak melebihi 15 hari, maka fahia mongko darah sing sing tur mandek, masa tur dlawer mandek dlawer mandek dlawer nganti memakan, yang penting tidak lebih dari 15 hari, maka fahia mongko darah-darah darah-darah tadi yang beberapa hitungan jam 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 iku haidun disebut darah haid, wan niqa'u te suci bainahuma antarane, bainahuma apa bainaha tulisane we, wan niqa'u te suci bainahuma iku haidun, wan niqa'u te utawi suci bainahuma antarane nikah apa niku, waktan daman karo waktan nikoan, dhuwur mundur, waktan daman karo waktan nikoan iku haidun disebut haid walaupun memakan waktu sampai 14 dina atau mungkin 13 dina, yang penting tidak lebih dari 15 dina, boleh cerat cerut kowe mau, iku haidun disebut darah haid fil azhari dalam kaul kang luwih azhar, tabaan karena manut laha maring ad-dima iku wanang dhuwur. Wasani tekol yang kedua iku yaqulu ngendika apa sani huwa utawi niqa suci ikut tuhrun suci fisomi ing dalam puasa wa salatilan salat wal ghuslan adus wa nafiyalan sepadane saum salat ghusl dunal idatila. Bab suci kaitannya karo haid beda dengan suci kaitannya dengan idah. Jadi idah itu salah satu akroin telung haidan. Maka ngidai wong pegatan bukan ketinggal mati, ngidai wong pegatan urung kena bojo maning bagi perempuan sing dicerai nang suami itu salah satu asyurin wa asrah, 3 bulan tambah 10 berarti 1 dina. Adapun ngidai wadon sing tinggal mati nang sing lanang niku adalah arba'atu asyurin wa asrah. Pirang dina jajal ketemune 4 bulan 110 130 dina niku undang-undang. Maka selama 130 dina niki sing ora pada paham randa-randa siwur niku. Kapan wong wadon niku dadi randa siwur mergo ketinggal mati nang sing lanang, ngidahnya 130 dina. Selama 130 dina ora kena dandan, ora kena metu ngomah sing bi ghairi hajatin syar'iyatin, kudu diam diri. Niki pada orang tiga ya kowe cilik. Wong nonomane pada orang haji kon. Dosa niku. Sing lanang mati harus diam diri, ndak boleh bersolek, ndak boleh dandan, metu ngomah pun ndak boleh kecuali kepentingan pasti, mungkin nak tuku beras, mungkin nak tuku uyah, terasi lombok dan sebagainya. Malah hukum sing keras total, ekstrim sekali. Perempuan yang lagi ngidah karena ditinggal mati nang sing lanang 130 dina total ndak boleh keluar dari rumah. Itu hukum yang ekstrim. Tapi hukum sing mandan lunak tidak boleh keluar rumah kecuali kepentingan pasti. Ora kena ngendong, ora kena plasir mengendi, silaturahmi mengendi, tidak boleh, dan itu hukumnya haram. Wong kampung pada orang ketiga gitu, pada orang ketiga gitu. Sing lanang be mati pecicilan nang mall, pecicilan nang Rita, haram niku. Ngidahnya 130 hari. Kanggone wadon sing ditinggal mati nang sing lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Wan niqa'u utawi suci pada akhirat dima pada akhirat dima dalam sose akhir yang piro-piro darah ikut tuhrun disebut suci yang sesungguhnya qatnan kelawan pasti. Wa in naqasat, wa in apa kowe naqasat ya, wa in naqasat ana jawab apa ora? Wa in naqasat lan lamun sudah berkurang opat dima'u piro-piro darah berkurang min aqalil haidi saking batas minimal yang haid sedina sewengi. Faya mongko dima iku damu fasadin darah rusak ateges istihadah. Wa in jadat lan lamun tambah, wa in jadat lan lamun tambah apa dima darah-darah tersebut ma'an niqai sartane waktu suci juga bainaha antarane dima nambahi ngalah khamsata asar ing atase 15 apane yaman dinane fahiya mongko dima sing model ngoten niku wau iku damu istihadatin darah istihadah. Bocah wonten niku crat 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 glawer mandek glawer mandek glawer mandek dikumpulna urung bisa sedina sewengi. Apabila glawer mandek dikumpulna urung bisa 24 jam kok kurang wektune dari 15 hari maka itu disebut darah haid. Tapi apabila ternyata termandek nanti 17 dina keporo 20 dina kayak gitu terus maka semuanya disebut darah istihadah. Bundet ngono wae. Wakol titik wes wakol nifas yuti batas minimal nifas ay adami tegese darah alladzi yudam. Aulahu utawa ngene, aulahu utawa awal ngesit-sit. Ora kemenak-kemen nggih. Wa aqalu nifas utawi batas minimal nifas ay adami tegese darah alladzi ya darah awalahu ing dalam kawitaning dam metune yakibu kang ngiring-ngiringi, yakibu kang ngiring-ngiringi apa awalahu ngiring-ngiringi alwiyadata ing babaran. Darah yang keluar setelah melahirkan itu disebut darah nifas, keterangan ngoten. Utawi batas minimal nifas iku lahzatun sak delaweran-delawer pet wis. Nang delawer pet adusnya sekali, ya adus wiladah, ya adus nifas, langsung sembahyang. Wa aksaruhu di batas maksimalnya nifas. Wa aksaruhu tiagakeng nifas iku situna swidak apane yoman tinane. Adapun wa ghalibuhu utai umume nifas iku arbauna 40 apane yoman tinane. 40 bukan patokan. Ana wong babaran terus ngetokna darah rong dina atau mungkin sedina bet mandek, sudah selesailah itu. Berarti nifasnya udah berhenti. Lah wong kampung mengko nek wis 40 dina kowe nembe adus, nembe sembahyang, lah hukume sapa kayak gitu. Karena sudah melebihi dari aqallun nifas. Batas minimalnya nifas niku mau mung sedelaweran. Fima berdasarkan fima ing dalam perkara istaqra'a kang nliti-nliti, istaqra'a kang niti-niti hu ing ma sopal Imam Syafi'i, Imam Syafi'i radhiyallahu kang ridhoni sapa Allah Gusti Allah nganhu saking Imam Syafi'i wa abaron gawe takbir sapa musoneb badalal lahzati ing dadi gantine kalimat lahzah fit tahqiqi ing dalam kitab tahqiq padha bae karo kap tanbihi kowe dene kitab tanbih gawe takbir dengan kalimat lain bil majjati kelawan kalimat majjah, majjatun sak delaweran, lahzatun sak delaweran, bisa lahzatun bisa majjatun. Gawe takbir bil majjati kelawan kalimat majjah maknane sak delaweran. Ayat daf ngati tegese sak cerotan, ayat daf ngati tegese aw sing tegese ae, ayat daf ngati tegese sak cerotan, cerot wis. Wa fi radhatilan kesebutin dalam kitab radha kasarki kodene sareng radha bianahu kelawan teman setune saan situasi lan kondisi ikulah hadda li aqalihi, ikulah hadda ora ana batas iku maujud li aqalihi maring minimal sithik-sithik nifas. Aila yutaqaddaru tegese ora bisa den kira-kiraaken otot kata lain ora bisa den pastikaken apa aqalluhu ngarepe persis bal mak balik utai perkara wujida kang den temu apa manyatane minhu saking dam wa in qala senjan sithik mungkin berapa tetes bar-babaran kok mung netes tok tes wis itu pun nifasnya segitu. Iku yakunu ono wa in qala iku yakunu ono apa ma bentuke darah oniku nifasan disebut darah nifas. Maka kalimat lahzatan atau majatan minimale lahzah minimale majah seberapa angel dipastikan. Setetesan bisa perwong niku mbabarakan wis memetu setetes darahe, yaitulah nifasnya segitu. Wala yujadulan ora den temu, tidak bisa didapatkan darah pasti apa aqallu batas minimal min majjatin saking sadraweran sulit dipastikan. Wa yu abbaru wa yu angan zaman iki wa yu abbaru fa'ala yu fa'ilu yu abbaru wa yu abbaru lan den ibarataken den hitung den takbir ngan zamaniha saking waktune majjah sak dlaweran apa bil lahzati kelawan sedelo. Lahzah niku ukuran wektu, lahzah sedelo. Wal muradu mongko te perkara kang den karepaken, wal muradu te perkara kang den karepaken bil ibarat kelawan beberapa ibarat tadi di atas untuk mendefinisikan batas minimal lahzah sulit ditemukan iku wahidun siji karepe titik. Kembali nifas, wadon kudu paham batas minimal nifas sak dlaweran bisa sak tetes. Umume nifas 40 dina, akeh-akeh nifas 60 dina. Terus bar 60 dina mandek atau mungkin urung ati 40 30 dina wis mandek dek, itu namanya udah berhenti nifasnya. Berhenti nifasnya. Setelah 15 hari kemudian kok metu darah, maka itu sudah menjadi darah haid. Maka kembali undang-undang bahwa masa suci antara dua haid adalah 15 hari, ataupun masa suci antara nifas lan haid juga 15 hari. Apabila orang itu 30 dina darah nifasnya mandek, urung nganti 15 kok metu darah maning, urung nganti 15 dina masa sucinya kok metu darah maning, maka darah itu disebut masih rangkaian darah nifas. Berarti utal-utal ketinggi wis adus sembayang ora kong kabeh. Oh jubelan aku wis nifas ya, kayak gitu. Maka 15 niku nggo patokan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu lan haram bihi sebab nifas apa perkara haruma kang haram apa mabil haidi sebab haid. Apa yang diharamkan bagi perempuan yang nifas sama saja dengan apa yang diharamkan di saat haid. Bil haidi kiasan karena madakan ngalahi ngatasé haid. Wa min dalika lan saking mengkono-mengkono ma haruma bil haid. Wa min dalika lan iku saking mengkono-mengkono ma haruma bil haid. Hurmatut talaki ute haram ditolak sama ini. Nang Arab saya omongkan tolak niku warna loro, ana talak bagus, ana talak elek, ana talak jawaz menang, ana talak bid'ah. Talak bid'ah adalah istri lagi keadaan haid terus dicerai nang sing lanang, niku bid'ah ateges dosa, walaupun talaknya tetap jatuh. Sama saja perempuan istri lagi nifas njur sing wadon nalak, ya jatuh talaknya, tapi talak yang membawa dosa buat sang suami. Artinya bahwa istri yang lagi haid atau yang lagi nifas haram ditalak oleh sang suami, sekalipun talaknya tetap jatuh. Tapi apabila sang istri lagi hamil kok ditalak oleh suami, niku mboten napa-napa, talaknya jatuh. Adapun wa iddatul hamili, masa idai wadon meteng sing ditalak nang sing lanang, yaitu bil biwadngil hamli, nek wis babaran, nek urung babaran ngidahnya belum habis. Adapun bocah wadon sing meteng anu kang pinggir dalan, niku kudu paham iki. Niku metenge tanpa pernikahan, metenge tidak melalui proses nikah, ateges meteng uli bawonan nang pindalan, walaupun masih keadaan meteng boleh dinikah oleh laki-laki. Teko mana Habib Ghazali nang Radio Utari salah kalau nerangkan hukum. Perempuan yang lagi hamil tidak boleh dinikah kecuali setelah melahirkan didelang hamile, hamil kepriwe. Nek hamile mergo pernikahan memang sing hamili sing lanang boleh, napa niku tidak boleh dinikah sebelum melahirkan anak itu karena anak sah. Tapi nek wadon sing meteng-metenge uli kang pinggir dalan, bukan suaminya ataupun bukan lewat pernikahan, walaupun urung babaran perempuan itu boleh dinikah oleh laki-laki siapapun saja yang mau. Kayak niku dipahami hukum. Lagi meteng kok dinikahna, kan urung rampung ngidah kepriwe wong bocah kuwi anu ditalak ora kok anu meteng karepe dhewek, tidak ada ngidahnya. Lagi Habib Ghazali mudah-mudahan krungu karo yang bersangkutan menerangkan bab itu nang Radio Utari salah total. Wong orang fikih dadakan ngecebrek nang RRI radio. Harus paham fikih betul negara bicara di hadapan publik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu bi maharuma bil haidi qiyasan alaihi. Wa min dalika hurmatut talaqi kama saraha. Kama kaya keterangan saraha kang menjelaskan bihi kelawan maksud Rafi'i Imam Rafi'i fi babin dalam bab yang talak. Wal musannifu huna wal musannifu lan menerangkan sapa musannif pula huna ana ing kene bab talak. Musannif juga menjelaskan itu. Titik. Wa uburuhu sittina wa uburuhu tili wateng nifas, berjalannya nifas. Sittina ing dalam waktu sewidak apane yaman dinane iku kauburihi khobare teng riku. Khobar niku penting. Nah kana utawi kudane iku sebab khobar niku kesimpulan perkara. Mulane nerapna khobar niku nek salah ya bubar hukume. Tidak semudah itu maca kitab kuning nek ora ngerti betul nahwu sorof ya jempaleran kok bisa murode dadi mental. Bismillahirrahmanirrahim. Wa uburuhu tiliwate berjalannya nifas sitina ing dalam swidak apane yaman dinane iku kang nguburi kaya dene berjalan terlewateng nifas ayil haid iku kang nguburi kaya dene lewateng haid ayil haid ditegese kaya berjalanan lumaku ning haid aksarohu ing akeh-akeh haid. Nah, artinya pripun? Ngeten. Aksarul haidi khamsata asara yauman. Batas maksimal haid 15 dino. Si bocah wadon itu kok metu darah sampai 18 dino, terus 18 dino, maka yang 3 hari disebut darah istihadah. Walaupun masih keluar darah, wajib adus, wajib sholat. Maka membutuhkan penyumpelan dengan kapas dan pasang softek. Carane sembayange wong sing istihadah niku setiap waktu kudu wudu. Tidak boleh wudu satu digawe 2 sholat fardu, boten kena. Lan kudu ganti softek berikut sumpelek. Wajib kudu nek sembayang bongkar napa niku softeke sumpelek ganti sing anyar. Terus wajib wudu setiap sholat fardu. Nifas pun begitu. Aksarun nifasi situna yauman. Batas maksimalnya nifas adalah 60 hari. Ternyata wong niku nifas terus nganti 70 dina, maka yang 10 hari yang akhir disebut darah istihadah. Begitu udah sampai 60 walaupun masih keluar darah wajib adus, wajib sholat dan seterusnya. Maka tadi 70 hari, maka sing 10 dina sing akhir niku disebut darah istihadah. Keterangan haid dengan nifas sama apabila melebihi batas maksimal. Fayundaru mongko den tingali, fayundaru mongko den tingali apa nguburuhu lewateng nifas atau lewateng haid. Mubtadi'atan bini fayundaru mongko den tingali apa nguburuhu amubtadi'atan. Ana ta perempuan yang pemula ibarat nifas niku nembe manak pertama urung bisa nggo padokan adate nifasku kepriwe, karena balu pertama niku mubtadi'ah fil nifas, ada mubtadi'ah fil haid. Amubtadi'atan ana ta wadon kuwi wadon sing pemuda fil nifasi ing dalam nifas, au muqtadatan atau wadon kang wis biasa manak berarti biasa nifas. Muqtadiyatan mumayyizatan tur bocah wadon sing cerdas, sing ngerti, ora lengup, ora idiot. Am ghairu mumayyizatin atau tidak pinter. Wa yuqasulan den padhaken apa nifas bimaklan perkara takodama kang wis disit apa mafil haidi ing dalem takodama kang wis nang ngarep. Wis dingin nang arep mau. Fil haid dalam bab haid wa turadulan den tolak apa al mubtadiatu wadon kang pemula nifas. Al mumayyizatu kang pinter ora lengo ora adiot. Ila tamyizi maring pinter bisarti alla yazida dengan syarat yen to ora tambah opal qawiyu darah kang kuat wernane ngalasitina ing atase swidak apane yauman dinane pada karo babeng haid. Jadi pada karo babeng haid nifas hari pertama mungkin 10 dina darah ireng kuat abange. Bar 10 dina mengana terus mulai menurun muda, maka podo karo haid. Maka itu namanya udah selesai nifasnya. Karena undang-undang kemarin manakala darah haid atau darah nifas itu berwarna dua atau bisa berwarna tiga, padane telung dina darah ireng, telung dina kemudian kok terus abang, maka berarti telu 6 dina, maka sing disebut haid hanya 3 hari darah yang hitam yang di depan, 3 hari yang di belakang yang merah itu sudah bukan disebut darah haid lagi. Atau sebaliknya, keluar darah 3 hari darahnya merah, kemudian 3 hari kemudian kok hitam, maka yang dimaksud haid adalah yang hitam 3 hari di belakang, yang 3 hari di depan darah merah niku bukan termasuk haid, maka wajib ngodoni 3 dina. Iyo kowe bingung kowe tuli. Bismillahirrahmanirrahim. Bisarti alla yazidal qawiyyu ala sitina yauman wala dobtolan ora ana pelanggaran iku maujud, kepastian iku maujud bidhaifin dalam lemahnya darah. Kembalikan dhuwur. Wa gharul mumayyizi utawi wong kang wadon kang ora pinter iku ilalah dhatin patokane maring metu sak dlaweran, ilalah dhatin maring sak dlaweran fil azhari dalam kaul kang lil azhar wal muhtadatu uti wadon kang biasa nifas berarti wis manak ping pindho al mumayyizatu tur kang pinter ora lengo ora idiot iku ilat tamyizi maring tamyizi maring tamyiz kecerdasannya itu lal adati tidak dikembalikan maring adat kebiasaane filasokin dalam kaul kang risoke wa gharul mumayyizati uti wadon kang ora pinter al khafizatu kang bisa ngreksa wektu lan paham wektu ning nifas iku ilal adati dikembalikan maring adate wa tasbutulan tetep apa al adat bimarotin kelawan sekali saja, tidak harus 2 kali 3 kali. Satu kali Nabi wong niku babaran pisan isi bingung kene pas kurung genah patokane, maka itu disebut mubtadi'ah. Nanti manak maning baru nifas lah, nifas yang kedua kalinya. Maka walaupun sekali untuk penelitian ngadat bisa dianggap dalam hukum. Filosokin dalam kaul kang disokeh bimarotin kelawan saambalan senifasan berarti manak yang kedua. Filosokin dalam kaul kang disokeh wan nasiatu ute wadon kang kelalen ila maradil mabda'i maring nggon tumekaning kawitan, mubtadiati ila maradil mubtadiati maring nggon tumekaning wadon kang pemula pikolin dalam sining kaul wa tahtatulan ngati-ati sapa wadon fil akhirin dalam akhire wa tahtatulan ngati-ati sapa wadon cara ngatur nifase fil akhiri ing dalam nifas yang lain. Al azharu utai kal kang luwih pertelo iku fit tahqiqi kesebut ing dalam kitab tahqiq rampung bab nifas.